Monggo katur Pak Hadi Sumanto, putu pangeston saking keluarga geng Bapak Nurdin. Ya. Aja
dawa entuk sing anyar lali sing tuwa. Larasipun monggo kasenggreng songo, ujubipun namung suko pari suko memangun sukaning wardaya. Nggenipun dono raos bobo jamin sekalian nimbali konco-konco keluarga geng paguyuban karawitan Jawi Jangkep Puspito Laras mijil sakeladan bulu desa Sambi kecamatan Sambirjo Kabupaten Sragen. Permororeh lermanguk sumyung hambrengeng kati karunaning kaswasi aneng marga mamalat kung sang kondro astrat mojo leng-leng lalu hangulati so mangrang sang waya serempat Pak Yatno umyos hamoro waryanto thank you.
Bengawan Solo. Riwayatmu ini sejari dulu jadi perhatian insani. Mangga mangga Besri. Untuk pangestun saking Bopo Jamin, nih saking keluarga geng Bopo Jamin, Bopo Suwardi sekalian, Bopo Mul sekalian, Bopo Pipit Sugubeng sekalian, Bopo Suhar, Bopo Parti, mereka saking Karangmanis, tumuli Bopo Paidi sekalian, Bopo Rebus sekalian, Bopo Ngoman sekalian, Bopo Supriyanto sekalian, Bopo Paidi, Bopo Gih menikah Ibu Juminah sekalian, Bopo Sutris sekalian, Bopo Jumanti sekalian, Bopo Yanto sekalian, moga setunggal, moga setunggal. Musim hujan air mengalir.
manut carita rikala ing ngeni wirat maya ing laladan tuban putra niro ronggo lame kebacut nandang nguyung meringsa Roro Sri Uning podo datan gra ito bul maksesa nalika ana prahara Sri Uning Dya maju ing palagan wani lena labuhna kara Parno, Pak Bayan Sumanto, Pak Sri Widodo mangkin derek ngregengaken swasana. Derek dono swantenipun sedaya. Awit kula badhe lengser. Kanthi menika monggo menika kantun sak sumupan malih nggih. Tata cara paregian tuntas. Monggo Sri Uning buka swara Mbak Danis, ya. Love, love.